Mumpung perainan sekolah iki nyang pasar lintas provinsi guys. Iki nyang pasar waduh ngono. Iki aku wis tekan perbatasan antar provinsi guys. Iki perbatasan provinsi Jawa Tengah karo Gunung Kidul. Lah kayak nek tugune iki wetengan kae wis berarti wis tekan perbatasan iki ceritane. Mumpung dino Minggu iki perainan sekolah iki aku ngajak Mbak Inaya nang pasar. Ya mesisan kok nyoteng kene iki. Ya biasane kan nek dhewe gak iso to. Iki dalane lurus kono mau iki tembusane pantai Gunung Kidul guys. Iki mayo barengan karo bis-bis gede sing arep do pariwisata. Jadi dalane ramene pol iki mau guys. Lah iki aku wis teko pasar iki arepe tumbas brambang. Sekilone piro ora ngerti regane iki mau aku gur nembunge tumbas 10.000. Lah iki suasanane ning pasar candi saiki koyo ngene iki guys. Iki dibangun bangunan anyar iki rada dhuwur ngono lho. Pasar iki nyolot sepi ngono Mas aku kira koyo jaman aku SD biyen. Apa mergo aku sing budal iki mau kawanan dadi yo sepi. Rene iki mau yo gur tumbas brambang tok langsung OTW Bali. Kayak ngopo iki mau ceritane iki mau gur indak-indak pasar candi. Ceritane iki ngono kuwi lho. Lah timbang ora nek kegiatan apa-apa dina-dina yo gur ngono iki terus lho bosen sampean. Ya wis langsung wae OTW Bali iki wis teko omah iki di unboxing. Iki tumbas brambang tok ya di unboxing guys. Wis anggere duwe stok brambang iki rada aman kantonge. Lah iki 10.000 di tangan istri yang tepat. Wis oleh brambang ta yo. Anggere enteke gak barengan ngono kantonge rada aman sithik. Wis iki brambange diler ning kene iki wae ben ora busuk. Iki mau ndelalahi brambange rada basah sithik ngono. Gak sing garing sering ngono jane yen garing sering ngono iki awet banget apa meneh yen gak dipakai. Ya kira-kira kayak ngene iki guys kegiatanku isu iki dino Minggu perainan sekolah ya wis nyang pasar wae. Ya wis matur suwun sing wis nonton videoku sampai rampung.